Wah, meruyuk donya lagi jan donya iki. Jalan. Nyewu. Meruyuk. Gaji pira wen lho iki rumah saku iki? Iki sesasi. Eh? Sesasi punjul 10 dino. Sesasi punjul 10 dino. Kono jakan rono sih. Mek, ini. Wah. Meruyuk iki lho janan yo. Nah, iki lek nyewu berarti 4.000. Yo. Ya geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Jack CMF. Untuk kali ini kita delok perkembangan anak songo-songo. Kayak ngene iki. Dari dua induk yang berbeda. Ada yang mungkin bisa dikatakan apa ngarani inbreeding, karena anak adu anak. Tapi yang kecampuran buabon CJ ya wis ora inbreeding. Iki acak pirang dino ke, Ji? 5. 5 hari. Acak 5 ya? Kok ya wis anu ya? Padha ya. Wah, awake yo ngene iki. Iki mau leboni pirang gram iki? 2 liter, kadang 1,5 liter. 2 liter kadang 1,5 liter. 2 liter kadang 1,5 liter. Tapi terkira ngene, aku tak ning dhuwur ngene gen kapok. Sik, tenang, geng. Aku tak ning dhuwur. Wes ngene gen kapok. Lah piye panggah digubel ae kok. Ngene iki. Delok lek ngedot iki lho. Wes, iki jemple-jemplene. Ini didot ping pira saiki, Jang? Ping 4, kadang lek enggak trouble ping 5. Ping 5 dotan. Heeh. Sak dotan. Sampeyan iki 1,5 liter. Pedus sitok. Iya. Berarti 2,5 liter. Kadang 2,5 liter. Enggak mesti to Pak Jack. Kadang ngedotne wedhuse. Kadang lek kuat gelem. Wih, gak mesti ya? Enggak mesti. Kadang anu ngalem. Kadang luwancar. Oh, alah. Wah, kuwi awake. Lho gitu dhewe lho. Ngantek koyo ngono ya. Sing ndi iki to? Iki lho. Iki. Mesium. Mesium Marmarium. Lanang wedok weh. Wedok. Iki wedok iki? Heeh. Wah, awake ngantek brintik lho, geng. Iki. Iki anak pertamane wedok iki to? 2, anak pertama wedok songo-songo. Oh. Mesium karo Mariem. Terus gang 5 dino anak iki. Sing lanang. Oh iya iki sing lho. Sing dhisik kan ndi? Sing sithik iki no. Iki wedok iki ya? Heeh. Terus baru manane iki? Heeh, maknane lanang-lanang. Kok iki gudi men iki? Iki to? Oh. Wah, lha iki blantongan kok iki. Jan. Iki dingakne awas dingakne. Lah iki enggak tau ngerti nganu. Mencret medul apa enggak gelem susune. Iki. Sing iki sing rada angel. Oh, awas ngomong. Oke. Oh, ning kene aku tak rene. Nah, oh lenden. Cek geng, tenan tak golek ning posisi sing mening. Golek ning posisi wong ngene ae rasa petakilan dadi ya iki lho. Iki panen anak songo-songo tepatnya di putune barengan. Oh iya iki lho, iki nyisih iki. Sing rada angel kan iki? Iki rada angel. Mencret ae. Wah. Plus kabeh. Lah sing penak iki, perlu iki wis. Toto. Sing akeh dhewe iki lho, tapi enggak gelem nganu Pak Jack. Enggak gelem lemu, enggak gelem. Tapi dawa kuwi awake. Lah iki lekas nganu, penak iki barang. Iki berarti sprene umur sesasi punjul 10 dino. 40 dino. Ya. Wah, wis teko 40. Lah iki 35 hari. Kuwi berarti 35. Kacake kan 5 hari. Sing barep sing tiga? Barep pertama apa keloro? Sing pertama. Iki karo Mariem karo Mesium iki. Iki tengah iki loro iki bareng. Wedok-wedok. Terus sing karo dhewe iki. Oke. Iki sing lahir pertama. Setelah 5 hari lahir itu. Berarti sing gede-gede malah sing 6 ya, 35 dino ya? Iya. Tapi lek modote awak iki lho. Dua wedhur iki, loro iki. Mek. Sing pertama. Iki kan sing nulungi nganu. Manda. Bojomu. Yuk lho. Yo, diguber tembre lho. Iki lek umur semono mau campuri apa? Iki padha, Pak Jack. Sing pertama kan duwe nganu, minyak ikan. Terus duwe kalek, sampai duwe
Scott. Oh, kuwi campurane. Heeh. Susune? Susune babone. Oh, murni. Murni. Tak kira lek waktu lerem-leremne tajin apa leri ngono. Kadang ngono kadang lek Berarti susunya murni. murni. Nah, berarti lek iki papat berarti yo. Wah, iki tak pira berarti papat e? Papat iki kan sak babon kae untungnya lek kumeres ping papat Pak Jack. Berarti wis nambah iki. Wis nambah susu coba. Udang. Tapi wis urung tuku? Udang. Panggah kae. Sak Iki nutute. ket. Heeh, mari kadang teh kadang ora, kadang wangel ndak mesti. Lek sing penak panggah penak iki. Oh kuwi. Telu iki ya. Blawang nyerane ya kuwi ya. Blawong, iki sing wangel. Iki duwite panen. Babon loro, manak loro-loro. Sing loro lanang-lanang, sing loro wedok-wedok. Jadi cemple di depan kita ini ada 4 ekor, 2 jantan, 2 betina terlahir di kandangnya Adi Jaya. Sak bapak beda mbok. Nah, iki sing tak maksud sing inbreeding mung sing endi? Sing babone anak barongan sing endi? Iki. Loro iki. Sing pertama. Marim Maromesium. Oh, kuwi sing pertama. Kuwi anak barongan dikawin anak barongan, metune kuwi. Iki. Kuwi metune kuwi. Jal delok anune di. Tungno di dase wis metu urung di. Kokone tak sogoke kok kene di. Nah, ngono. Wah, wis genah. Kuwi dase sekan nyatil kuwi. Mulai ketara. Wah, kupinge. Iki inbreeding ya jarene wong-wong. Loro iki maksudnya apa jenenge anak adu anak to? Iki kan anak ro. Sitoke kuwi? Iki. Indah sih lekas mesti ben bodine larang Jawa. Wedok kabeh? Wedok kabeh. Sing berarti sing lahir pertama? Sing lahir pertama iki karo iki. Sik sing dikontenke. Oh, kae wedok-wedok ya? Wedok-wedok iki no kae, bar dilem kae. Wedok kabeh kuwi. Heeh. Oh, iya. Sing wis konten. Ndok di. Tekan ngono di. Iki. Mungkin ning saling bedak geng mari dikruyuk nang ngene kuwi. Iki wedok-wedok dari bentuk kepala kae ketara kae wis. Tuh. Cara pola warna dan telinga. Oke, wedok-wedok ya? Masuk untuk buat breeding seni. Ning sitoke lanang wedok. Lihat kembarane no? Iki nguyuh yang pertama. Endi? Iki nguyuh iki sian. Oh, nguyuh iki. Heeh. Ganti cekane, geng. Kita deloki. Mana ya? Kita deloki ning panggah ning kono mengke. Nah, aku kan iso nyogok kene. Nah, gini ketara. Wih. Ini satu kembar dengan yang tadi. Ulune. Di podo anak barongan adu anak barongan. Ndase kaya apa ditolehno diketara di. Wah, kayak wis mulai. Wah. Cocotane wis mulai nyantil. Awake dawa, pola warnanya juga bagus. Cocok untuk dibreedingkan menuju seni iki. Wedok. Nah, saiki genten pindah. Sing lanang-lanang, sing setelah itu 5 hari mana? Iki. Beda babon. Wah, iki kupinge dawa. Beda bentuk ndase ya, Mean ya. Iki lahirnya kan piye ya? Dhuwur kae ya. Nyadil dhuwur. Oh. Walik. Nyadile ning dhuwur. Kuwi pres sing gedhe mung to wi. Iya. Iki lanang. Iki. Nah, ini bentuk telinganya dawa, kepalanya serem sing mang, tapi sok embuh geng iki. Iki sebapak ya beda mbok tepo ndak padha, lumrah karena beda. Wah, sikilane. Beda karakter induk. Engko induke disoting. Nah, kembarane kuwi. Iki. Iki kuwi. Iki kembarane mengke. Ya. Kuwi ndase ketara wisan wi. Sing macak kuwi? Oke, kuwi ndase. Songo-songo, anak songo-songo, putu barongan. Enek sing padha putune dari bapak dan mbok. Enek sing kok randah njaba. Nah, ini sama ini satu kembar. Nah, toh? Iki. Iki kendalane apa oleh umur semene iki lemu ngopeni? Kendalane yo mencret kuwi, Pak. Hah? Mencret angel ditot kuwi. Mencret? Apa kakean? Anu. Lah ngethuk isun kakean. Hah? Lah ngethuk isun kakean. Oh, jadi mau mencret. Kakean ini dalam arti volume apa sak dote? Volume nih.
sedina kaken. Apa sak dotan diwakei ngono? Volume mesune. Sun. Oh tambahi sun pisan ya. Iya. Lek ngeduki sepiro semene iki? Iki kan sak dotan kan biasanya sak sendok teh. Wedhus siji. Susune sakmono kuwi. Susune sakmene iki kadang babone sakmene, kadang bak. Berarti satu dotan itu satu wadah itu. Iki. Itu kambing satu. Isinya Sekitar penuhnya kan 500-an. heeh, isine apa ae? Iki isine susu, kalek, sekot, terus sampai sun, minyak ikane, sampai minyak ikan. Berarti ditambahi 5 kuwi ya? Iya. Kalek, minyak ikan, sun, sekot, karo apa neh? Susu wedhus. Jadi 5 macam untuk mendompleng pertumbuhan. Mbuh kuwi mathuk ora ning wedhus sing jelas lek kuwi didokne biasane cemlene merembut-rembut ya terus ngene iki. Lah iki berarti jan ndak melu babone ya? Enggak, ket lahir cepret. Ket lahir cepret langsung dipisah, didot. Manfaatnya piye ngene? Manfaatnya iki ya anu Pak, cek lek diwarni babone kan sing jelas kan kebidak-bidak. Nah, engko barang kan jagane babone dikira udus loro kan ya kurang. Ya. Oh, dadi kan iso nambahi volume susune kan liwat dot ngene iki. Mergo didot gelem. Oh, tuh manfaatnya seperti itu, geng. Selain nanti lek diwari didek, kadang kecepet. Terus engko mie ra rata ya toh? Ya, masih ana sing kalah to, masih ana sing kalah, kadang dicing. Tapi lek didot seperti ini iso didum rata. Iya iso rata ngene iki. Iso. Entek Enggak. Enggak padha. Enggak iso padha. Ya sriwonge kan iso padha tapi wedhuse enggak gelem. Lek sing paling akeh ndi enteke? Iki. Kuwi paling akeh dhewe iki. Oh, Turaturan parane rono. Heeh, loro iki. Wah. Geng. Iki karo iki karo mesiem. Idaman para peternak ketika induk-induknya lahir dan sakmene iki geli-geline. Wah, sakmene iki lek dicolne playon ngono. Apa neh lek kabeh semene iki 100 ngono. Wah, bongko wonge lho. Kedot. Papat kriyek. Lha saiki lek iki umur 40 dina karo 35 ya? Heeh. Perekore mentek piro? Sekitar 1,5 ndek 2 liter. 1,5 lho. Jare umur 2 liter nyang 2 liter setengah. Ya, kadang kan enek sing krem enek sing ora Pak Jat. Penake umur 2 liter ya di umur kuwi. Lah cemplung 100 terus dina ora 200 liter. 200 liter. Modar kuwi, susune sapa sing arep diperes? Penale adol. Tapi iki anu warisane songo-songo. Warisane songo-songo ya. Songo-songo ning Bondowoso. Kerasan pisan. Nah, piye no? Terus kerasan iki. Kerasan. Iki kan tinggalane anak. Anake songo. Anake loro, wedoke loro. Lanange loro, wedoke loro. Kok dol rae? Iki to. Iki jare. Ya kabeh lho mok dol rae. Ambek anu mandas sik ora ngolah sik demen ngedati ya. Oh, demen ngedati. Brenane ya. Ya, grenane. Iki papat iki lho ora aja mok dol 5 tahun wedhus 100-an. Ya. Ora mok dol. Nek gak didol 100-an. Sing angel nehe didol tapi wedhuse ra kelong lho. Nah, kuwi piye? Dadi mok dol bar bengi mok colong iya. Lah. Ora kelong duwite menggok. Beh, glewo geng ngene. Iki arep mlebu rono mari ya dirubeng. Wis muga-muga iki iso genah. Wah, iya apake. Nah, entek berintik ulune. Cara pertumbuhan bagus, geng. Awake penak kabeh. Nah, pertumbuhannya lancar. Tapi ngalami mencret dong. Lah iki pae tas mencret iki. Oh, tas mencret. Iki sing tas mencret. Iki pae enak iki. Mas kene nih. Ih, lemu-lemu geng. Mencret. Arane anu, isuk mau kan jajal bar didot. Barengku kan tak aneh gedang ta Pak Jack. Jajal tak plungne gelem mangan. Heeh. Tak demlangi gelem. Gedang. Oh, entek oke. Pokok sak gedang ambon sing gedhi kae lho. Sitoke wedhus loro gentek. Gentek. Heeh. Oh, bar mok dulang kuwi mencret. Mencret. Lah dewe mah nak nyawang kok nganu mut mangan. Kok cilik iso ngawin kowe. Terus akhirnya mencret. Sing demo sing ngotole kan demel nyawang mangane kowe leb. Mau campur apa gedang ngono ya ampas. Ndak, gedang tok. Gedang tok ya. Oh, wedhus loro. Iki karo iki sing wedhus loro iki sing anu, barang-barang pelung.
Semoga-moga nanti dapat ilmu ini campurannya susu murni tanpa susu formula apapun. Enggak, kadang lek entek ngono. Ning kula ndak enek susu barang telat kae nganu. Sapi, Oh, susu sapi murni berarti. murni. Enggak susu com. Enggak. Oke, berarti susunya murni, geng. Oke, golek ngempet-ngempet deh. Ya susu sapi murni, alternatif ya. Alternatif yo nggih tambahane lah. Tapi kan panggah indukane. Pangga Ya indukan. pas kene susu Indukan belas. metu akeh ya susune. Alhamdulillah oke Pak Cek. Apa susune? Apik. Apa meneh sing anu? Telur dhewe kaya babone anu iki. Lanang-lanang iki. Babon lanang wis. Susune apik. Apik. Oke. Tapi eleke nganu kae. Dincut dhewe. Loh, Kowo koke. karo babone? Heeh. Wah, wile lambat berarti ya ora bagian no. Jan ndak bagian. Lah isuk rong jame nganu no wis. Jam tengah 6 ngono wis dincut dhewe. Wah, iya. Lek gak disi-disi dadi. Dikotangi no piye ya? Wayahe ngono aduh Dikotangi kan kena to. Kayak Nek. kan tau tumenan dikotangi no. Heeh. Padahal lek meresi ping 4 lho, makan wis peres. Isu awan sore karo jam 12 bengi terakhir. Berarti menteng titik ra wis dincut. Dincut. Wah, iya. Padahal yo urung menteng no dincut mbuh nyapa nakal Sedang tuman malah. Iya asli diombe ya. dincut diombe entut nang-nangi. Kentuk kali. Tapi lek sing babone Mesim karo Mariam gak gelem, Enggak gelem. ndak gelem, Mau menteng ora gelem. ndak gelem. Tapi kebiasaan masalah ngono kuwi. Apa ya kayak Oh, tahu gue aku ya ngono kuwi kebiasaan. Iki geng. Biasane lek apa wis mau mentek-non kan lah gelem ngencut ta Pak Jack. Kuwi urung mentekno wis dincut dinteni sisik. Weh. Ya, carane ngono ora bagian no carane ngono. Anake ndak dingengi belas. Iya. Ilmu yang dapat kita petik dari apa yang kita tayangkan ini adalah tadi ilmu kuwi geng, mbok menawa bisa bermanfaat. Jadi susunya untuk di masa-masa pertumbuhan seperti ini kita tidak mengedukasi, tapi kita menceritakan dan kita tanya. Syukur bagi le mau nggih, ya monggo lek gak tinggi ya. Aja sampai engko lek tinggi ada trouble nyalah niki karena resep sama, perlakuannya beda, mungkin hasil tidak harus sama. Ini campurannya gimana sekot, emulsion yang original, terus minyak ikan, kalek, sunnya rasanya sembarang ya. Sembarang. Terus sama susu murni. Bila terhimpit susunya kurang, tidak memakai susu formula, ini berarti susunya murni ya. Murni. Biasanya lah es enggak enak sing dianu susune susu murni nganu sapi. Susu murni sapi ya. alternatifnya. Oke, jadi seperti itu. Nggak ingin hasilnya maksimal, Ya susu wedhus terus. Lah kayak gini gue wis umur 3 sasi jelas ini sudah minimal masuknya 3 liter. Ya. Peng 4 setino 12 liter. Wedhus loro kuwi babone paling metune ya kayak 5 liter. 5 liter. Berarti harus tuku 7 liter. Cocok. Saiki delok babone aku. Jangan cocok lek 12 liter ping no dhewe. 12 liter susu piro? 30. 30. 30 ping 7 ping 3 seliker 210. Aku ngano. Oh, kena. Oke, didelok. Ndi sing dincuti dhewe. Iki lor dhewe iki babone. Oh, sing iki. Heeh. Lah kene pencot nek lekas ngisi. Kenceng ngene iki. Iki kan udah nganu to, urung ngisi to. Adek kowe kowe iki. Iki babone menggeng. Dincut dhewe. Jane apik lho iki susune. Apik tapi iki iki si kapure. nganu lho, nakal babone iki. Jajar ono. Tak syutinge. Ya apa to kowe iki? Iki sing manak pertama ke ngene ra? Enggak. Yo teplok iki. Teplok iki. Heeh, Deng. Iya. Sembilan ya dincut Iya, dhewe. dincut dhewe. Ya apa ya ngene iki? Iki babone, geng. Nah, kalau ini Nah, ini dulu ambil piro hargane ya? 10,5. 10,5 juta. Mana ping pindho? Yang pertama dengan barongan ya, Ya, yang kedua dengan songo-songo. iki terima sampai anu rekor. Wah, jangan. Iki jan apik lho iki sini. Kayak ngono. Dadi dincut dhewe ya, Jek. Kok Gendeng. yang ngisi Oh, iso kaya ngono kuwi. kan udah mentek nemen ta, Pak Jek. Sing Dincut. ngene dilombokno piye ya? Lah lah, Masa ngerang encut ngono. berginjal-ginjal kumalan. Anu wedangen. Panas. Ya di
kotangi ae. Dikotangi wijane yo, dikotangi. Diadane gek nek kotang ngono, Geng. Bisane Kotangi. lek ngono kuwi dilombo ya tetep banget dincut tok. Oke, metu sing sitoke kaya apa? Itu babonnya sing babone sing lanang-lanang apa sing wedok? Lanang-lanang. Iki babone sing lanang-lanang. Sing tadi, iki babone sing lanang-lanang. Terus babone sing wedok-wedok. Iki anak barongan Iya, karo anak barongan itu karo anak barongan. Boleh lah iki susune api ndi karo kuwi di metune di? Imbang. Imbang. Tapi yo akeh kae. Oke kae. Heeh, timbang iki. Nah, ini anak barongan dikawin songo-songo sama juga anak barongan. Iki metu sing wedok-wedok mau. Metu sing wedok-wedok. Wah, iso ndase mbuh lho di sing manak sing kok iki. Iya, medeni tenan ndase tipis, ya ta? Tapi mangane kalah ambek kae. Kae jam Joko ndi? Joko. Lor dhewe Lah, Amres Joko paham ora? Paham. Maksud aku roh. paham. Sungune kuwi lho, Kita. ditata, Heeh. terus empon-empone dimempengi. Ya. Kuwi. Kayak susune adae koyo ngono kae. Wah. Iki dicet ra we? Enggak gelem lah iki. Kae tok. Aman iki. Kae tok aman. Dipres ya penak. Enak enggak tau dicencang. Mesti metune susu iki gedhi apa cilik? Gedhi. Cor. Cor ngono. Padha ae Pak Jack motone gedhi kabeh. Menune padha. Padha. Enggak enak sing beda. Volumene ya padha. Wah. Anak barongan, itu ada anak barongan metune kemang. Babone poetak, ya toh. Bapake plus, metune anak plus. Yo, ndase jane yo ngono iki. Yes. Iki sing metu wedok-wedok. Messi mar-mari wedok-wedok emang. Wedok-wedok wis tindang berenah wis yo. Geser lagi delok yang cemplene. Set rene. Di cemplene sing kuwi mang. Pakane apa di mong gendong pleng di? Susu Babon. Comboran padha. Panggah padha ya. Panggah padha. S20. Ampas. S20. Kangkung kering. Kangkung kering. Pon-pon. Awas ngali. Berarti lek dincut ngaplo lho ya dadak tuku susu lho malian. Ya dadak tuku susu malian. Balapan karo sing duwe kok. Balapan karo wedhus sesek kok. Ngene piye ya, Geng? Aku ya tau duwe lho ngono iki. Lah mangan lek Tapi tak cuwencang ngono, Di. Lek dicencang panggah. Panggah teko ya. Panggah teko. Dadi koyo bokonge di ngene ngono. Iya ya. Bokonge sing metu boyo ireng iki anak sing ndi iki, Mong? Anak sing lor dhewe sing dincot susune mau. Wah. Tapi lek cara diwarni loro ra sampe dincot, mari disumbul terus. Tapi kan yo sakne. Oke. Wes. Dapat ilmu iki, Geng. Tapi sing lucu iki lho Pak Jack ya. Iya. Sing iki lho, iki kan iki laire kan nyodok piye? Dhuwure ning dhuwur. Heeh. Iso nyedem ora ngono to? Heeh. Ya mbuh, delok wektune engko lek iso ndelok masa depan aku preyo kerja. Peh wong nambah nih. Tapi wis enggak se ekstrim Barmana. Tapi setidaknya lah ndelok gambaran luri kan nyawang pake karo mboke ngono. Pake kan iki. Pake yo nyadil. Iki lekas anu lekas kana. Lekas ketara. Wah, iki ben tak sogok ya ben. Ya aku kasih metu. Boy ya wis lah. Kuwi kembarane ya? Kembarane iki. Kembarane sing do dhuwur mau. Heeh. Sing lahir dhisik sing iki. Terus iki. Heeh. Lahir lho, batinku kok nyowadil apik mening dhuwur. Kaget aku. Lahirnya do dhuwur, Geng. Lahirnya do dhuwur. Baru maneh iki langsung lek kuwi jan untung ya. Sing cekel kuwi lho. Cebek kan wis mungut. Wah, ngewebek kuwi. Wih. Tapi iso gedhi dikalahne karo sing iki. Oh, lho di delon. Mari babone kan mlentunge seje kae mengke. Seje. Ngasih jantuwi bis. Sing ndi to? Iki. Sing wedok. Oh, iki. Oh, kuwi ya. Iki anake sing anak barongan. Iki, lek iki beda apa? Induke beda gen. Iki sing nyadil mang. Iki sing berarti putu barongan padha putune ya. Iya. Karo ndi? Karo iki. Karo kae. Engko delok nyadil piye. Dan ini hasil inbreeding jarane. Padha anak barongane metu. Iki dikawene iki. Kita tidak mengkampanyekan tapi kita bercerita.
Marai yo enake yo kuwi lho piye Enake timbangane kuwi, enggak dianu mesane. Timbang dikawin dhewe. Yo lho. Yo aja ta. Lah nek uang ya ora apa-apa lho. Yo ora. Sedeng. Wes ora ae, muga-muga apa yang kita guyonan pada video ini semoga bisa bermanfaat. Dan ini laporan 1 bulan yang lalu mungkin pernah kita konten waktu ngelem, ya toh? Ya, pas ngelem Ngelem dan ini kupingnya dadine ngono-ngono kuwi. Hasil lim-liman dulu. Kita tidak merubah, tapi kita merapikan. Apa yang masih bisa kita perbaiki, tidak ada salahnya untuk diperbaiki. Tapi kalau merubah wis sejeneh. Oke geng, semoga video ini bermanfaat, disiarkan di tempatnya Adi Jaya Kandang yang panen cucu-cucu barongan. Jadi jatuhnya anak songo-songo yang kemarin laku 50 juta, sekarang di tempatnya Mas Dani, Mas Ferry Bondowoso. Fame apa? Fame Lucy Farm. Lucy Farm sekarang ada di Bondowoso, yaitu songo-songo bapak si Cemple ini. Wis muga-muga ning kono ya wis diparingi sugih sehat, sugih waras, sugih dulur, sugih umur, sugih bondo ngetokne donya, berkah barokah. Cemplene iki dongane ya padha. Muga-muga berwenah. Wis jadi ya. Oke, terima kasih untuk konten kali ini. Bila ada tutur kata yang kurang pas, kami mohon maaf. Tayangan ini mungkin bisa menjadi hiburan. Dan kami berharap sedikit ada manfaatnya apa yang bisa dipetik dari apa yang kita videokan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.